Balasan Ibu Patona. Patona. Dalam rangka menikahkan Kang Putra Putri. Putra Putri. Nggih didoakan nggih. Nova Ayuning Tias. Nggih kalian Mas. Mas panjenenganipun Mas Bribka Roy. Rahmadian Sutomo. Wis donga. Didoakan semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Amin. Enggal diberi momongan yang soleh dan soleha. Amin. Nggih. Ya Rabbal Alamin. Amin. Nah, iki ora lali iki ning kene iki ya ana kadangku. Sing biyen profesine satu panggung satu terop. Satu panggung satu terop. Sami-sami seniman nggih berarti. Seniman. Kalau sing gawe topi abang Oh, Bapak sinten niku? Itu ojo bapak piye to? Oh niku cetri to. Kan Mbak Yu Mbak Yu Wiji. Ya Allah. Mbak Wiji kae. Ya, ngawut. Ji Wiji jarene kae sapa Pakde sapa le jare. Sampun Ji iki. Sepunten mboten ketawis. Ya. Ya wis, iki diaturke tembange Dinda. Nggih niki diparingi ingkang nyemek-nyemek rumiyin nggih Bapak nggih. Kopine iki Mang. Woket Mang. Malah kaporo ndekem ning kene digoleki jajan. Kopine ning kene kita. Wis sak ceret iki. Ya Allah alhamdulillah. Ya lah tenan. Nggih. Andika pangaya manku. Para kadang tamu hingga kata bener Allah Allah atarakan wilujeng dalu wijeng rawo wilujeng pinarak kerahabi dangan dengan samun sumatyo senamping laras pengembangan saking MMT campur kari lan beteng supen hingga seguyung dining audio mayang sari profesional sound system gedung Dinda Setio tubuh
Nggih, setunggal tembang sampun katur Bapak. Setya tuhu. Nggih. Ya muga-muga tetembangan ki padha karo donga lawan temanten sarimbit. Setya tuhu. Iki jane iki ana sing rasan-rasan. Pripun? Muga kudu wae. Heeh. Gapura iku arepe dileh ae jane. Layak kok dipiyaki kembange. Dipiyaki kembange iki ning ndi piye lek kumbongkar. Zamane nutupi ngono ta iki. Iya, karepe ngono ki mau nutupi pemandangane to pandangane sing teko nggone tamu nyawang ning nggone panggung. Lho iya ta, dah bongkar iki. Lah, diaturi. Hah, siji pokok siji mangkune iki padha jumeneng para kadang sinden sauntara semen minaraluh dhisik. Dibajutke karo kadang mangkune. Wis to, mboten dados daya pangapa Mas, mangkinipun menawi to dibongkar, mangke sawibaripun ati cara niku dipasang melih. Ya, emane iki arepe mbongkar ki ora nggo wetang. Kamu kuwi taline bendrat kabeh iki. Nggih. Dumateng para kadang tamu mliginipun panjenenganipun tamu saking panjenenganipun Bapak Supanto dalasan Ibu Patona. Mligi wonten ing sawah Sumberjo Durinan Trenggalek. Mbah. Awas. Walah di hotel ngono kuwi ta carane iki. Nggih, setunggal tembang nika setya tuhu katur panjenengan. Lo sarengan kalian MMD Campur Sari. Mugi-mugi